Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngetem. Pambut. Kan nyanyinya langsung kayak gitu. Iya, langsung ke ini aja ke Puade. Ke Puade foto. Oh, kirain nyanyi dari sini ke Puade. Enggak. Puade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kalau nyanyi dulu. Nah, ini apa ya? Iya. Kang lagyonan cang asmara Ratu buta ing praja ngatas angin kalimput sajroning kalbu Prabu Kilapo warna jroning ati kabebidung Andrung kayungyon marang putri tanah Jawa Yah Ayu Dewi Drupadi Ratu negara ngatas angin Prabu Kilapo Warna aku Pak Hoi
yaksa gora rupa ora sedeng nalendra yaksa alalaku kang
walya ingkang gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Goro mawalian Ditya Durbala Arasa Arca manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat abdiku sing banget ndak tresnani he Patih Ludra Parimuka kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh sinuwun jimat pepundhen kula donya praping delahan sinuwun Prabu Kilapawarna ratu saking negari ngatas angin. Aku Prabu Kilapawarna ratu saka negara ngatas angin nimbali marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka karana bakal ana babakan ingkang bakal rinumpaka marang jeneng sira Patih Ludra Parimuka. Prakawis menapa sinuwun kok sajak wigati keparenga paduka sinuwun Prabu Kilapawarna amedhar dawuh kula Patih Ludra Parimuka arsa ngangklungaken jangga nilingaken karana nenggara mentah sabda pangandikanipun Prabu Kilapawarna ngene teh Janjane ing ngripalungguhan iki aku ora menggalih babakan apa-apa jernyatane aku wis ora kurang samu kawise. Bandha donya sarwa kecukupan dasare Prabu Kilapawarna kuwi aratu ingkang kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya disembah-sembah para sentana miwang para kawula. Kesugihane Prabu Kilapawarna iki prasasat protlon jagat. Aja ta ratu liya Nyai Blorong wae utang duit nyang aku. Lalajeng perkawis menapa ingkang maksih kineker sinuwun mangkene. Kesugihanku kabeh iki tak kira bakal muspra kang tanpa guna. Awit panjenengan ingsun Prabu Kilapawarna iki isih durung duweni wujude wanita utawa wanodya ingkang minangka dadi garwa prameswari. Wah dalah cekak cukupe paduka kepingin apalakrama. Iya teh gampil sinuwun gampil. Paduka menika ratu sugih ya sugih bondo ya sugih bandu. Sugih bondo tegese sugih raja brana, sugih bandu tegese sugih wadyabala. Paduka kantun dumuk putri saking pundi sesilihipun sinten. Mangke kula piyambak Patih Ludra Parimuka ingkang sagah ndodhok korine nginang jambe suruwe anglamaraken putri ingkang dados gegantilaning ati. Sumurup Patih siang pantaraning ratri ora ana kang tansah gumana musik mapan ana ing telenging atiku. Kejaba mung Dewi Drupadi iya Dewi Pancali. Iya Dewi Drupadi utawa Dewi Pancali kuwi mau sing kuwawa njiret rasaku teh. Weh ladalah. Boh.
agyat ore sang kabirangu ore nanggul kinempit kempit dosa ngretenaning bawana ya si tukang walang adi woi latala iya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara Dewi Drupadi sinuwun iya teh nyuwun sewu menawi paduka sinuwun Prabu Kilapawarna taksih beguguk utawaton kepingin apalakrama kaliyan Dewi Drupadi tegesipun paduka sinuwun Prabu Kilapawarna nerak angger-angger cacah kalih kok ngono teh inggih paduka Sang Prabu Kilapawarna kagungan dosa cacah wonten kalih ingkang setunggal paduka wanuh wani nerak pager ayu nyures tures ijo bebedang garwani liyan awit Dewi Drupadi menika sampun kawengku ing kakung Dewi Drupadi menika garwanipun Nalendra ing negari Ngamarta ajejuluk Prabu Puntadewa lah dosa ingkang angka kalih paduka sinuwun Prabu Kilapawarna wantun nerak pepakeming dewa ingkang winastan jodo tali mangsa kamangka paduka sinuwun Prabu Kilapawarna menika wujuding raseksa utawi buta kedahipun raseksa menika garwanipun inggih raseksi sanes kok satunggiling putri ingkang Sulistyang warni wonten dawuh ana tetembungan tresna iku wuta harep Drupadi kuwi bojone Puntadewa ratu ing negara Indraparahasta nanging bakale tetep tak lakoni awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi wong ayu kuwi ora kaya Drupadi wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate acek sitheng aku nek ora Drupadi lu wong ora wong kuwi wis gandrung kepaung wong kuwi wis gandrung kayungyon karo wanita sing ditresnani ibarate mangan ora doyan ngombe ora seger turu ora bisa ngler turu mlumah ketok-ketokan wong sing ditresnani saka dhuwure turu madhep tengen ketok-ketokan miring iwa ya ketok-ketokan arep murep ya kok keganjelen abot-abote wong nandang gandrung ki kaya ngono kuwi teh napa mekaten iya apa maneh kowe kandha wujuding jodo tali mangsa kowe apa ora tau maca sejarah biyen ana wujude buta biyen ana wujude raseksa jenenge Raden Kumbakarna saka kasatriyan Panglebur Gangsa kuwi wujude buta kang gedene sak gunung anakan nanging Raden Kumbakarna kuwi garwane ya ora buta wedok ya ora raseksi malah kepara wujude widodari kang asesilih Dewi Keswani mangke riyin sinuwun Raden Kumbakarna ingkang wujudipun raseksa saged anggarwa wujuding widodari menika awit Raden Kumbakarna ageng lelabuhanipun tumrap para dewa temahan dipun ganjar satunggiling widodari dados mboten kok nama ampyak awur-awur mbuh ora idep bakune dina iki aku bakal lumarap ana negara Ngamarta ngenteni kahanan praja Ngamarta lena lenaning kahanan bakal tak colong tak
cidra wani Dewi Drupadi tumunika boyong mapan ana praja ngatas angin kene. Oh, lah nggih pun. Sedaya wangsul dumateng paduka sinuwun Prabu Kilapawarna. Aja wasu melang rasamu. Aku wani tanggung jawab sekabehane. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan dosinuwun walikan rasamu. Kirap menoh wadyabala saka negara ngatas angin. Ngombyongi lakuku tumuju ana ing praja Ngendraparahasta. Ya negara Ngamarta. Saperlu nyolong utawa nyidra Dewi Drupadi ing pengajap bisa dadi garwa prameswari ing negara ngatas angin ini. Sendika mangestokaken dawuh sinuwun Surak Gotong Royong aja nganti ana kang kecicir. Yen iki mengko ana bobol boroting lakon wadyabala ngatas angin kudu samapa ing gati sawega ing diri budal tiri. Oh, katalah. Ait. Ait. Pai.
wah, ayah, awas, ayah, ayah, weh, ayah, weh, wah. Hai, pa, weh, weh, ayah, ya. Hey! Angkat disutama Gusti sasangka kasongan surya prabanya sumungsum kaswa wong araras oroming sari-sari samya manuk semeng saharira sumarmanira sukanto weh patalah iya jagat dewa Bathara iya jagat Pramudita
Dina sakmengko aku wis mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta. Ya negara Ngendrapara Hasta. Nadyan iki wis dungkat wanci radri. Sajak durung ana sing padha mapan turu. Ya ora perlu nganggo akal nanging akalku bakal tak gunakake. Prabu Kilapawarna Ratu Sekti Mandraguna duweni aji-aji sirep wewe putih. Aji-aji sirep wewe putih bakale tak watek supaya padha turu para kawula ing negara Ngamarta. Yen wis padha turu, Dewi Drupadi kang mapan ana kaputren Praja Ngamarta bakale tak serot dimen manjing ana sajroning Kendaga Kencana. Drupadi, lakon dadi bojoku kowe dina iki. Sang Prabu sadakap saluku tunggal ya mata wewe kang den sabya sirep para kawula kacitra Dewi Drupadi kaboyong Praja Praja ing atas Wah! Weh! Nih! Hei! Hei!
Lah ing kono to wau Cinidra wani Dewi Drupadi dening Prabu Kilapawarna ratu saking atas angin kedadak Prabu Puntadewa ingkang mandhap saking sanggar pamujan nampi palaporing emban negari Ngamarta kalamung to ingkang garwa ical datanpa pepoyan Gya Prabu Puntadewa merepeki ingkang rayi Risang Werkodara kaliyan tawang-tawang tangis Yai wah Puntadewa kakangku lah kok dadi netes sing dadi waspamu ana apa Yayi ing ripalungguhan iki Ngamarta kelangan gedhen-gedhen Yayi sing ilang apa sing ilang Yayi sing ilang dudu ilange Mas Picis Raja Brana pun kakang nampa palaporaning emban kaputren ing negara Ngamarta ya kuwi Mbak Yumu ya garap waku Yayi Dewi Drupadi ripalungguhan iki murca cinidra dening Duratmaka Werkodara wah Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkara kadanira ngobat mapit iki kelakuane sapa Sopo sing wanuh wani nyidra Mbak Yu Drupadi pun kakang ya durung dungkap Yayi tak jaluk siadi sing jembar jangkae upadinen golek ana Mbak Yu Drupadi aja pati-pati bali yen durung garwa utawa nggawa baline Mbak Yu Drupadi ya Werkodara ya surungen nganggo donga Mbak Yu Drupadi dina sak mengko tak golekane duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri sena muga-muga lakumu tansah manggih arum-arum satemah bisa nggawa bali garwaku Yayi Drupadi ya Dimas Werkodara Yeah.
Rekata Dian Bratasena kampuh Lembang Bintulu Adi sarira ngamula dumangka dek wak simbar jaja yen ngandika gumalegara kaya guntur tatang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lumaris ngestu padha dawe mbarep kakangku supaya ngupadi boyo ana ngendi ilange Mbak Yu Drupadi gandeng Werkudara ya duweni guru aku ya duweni dwija mula dina sakmengko Werkudara bakal njujuk mapan ana ing negara Ngastina ngadhep guruku Bapa Pandhita Durna. Mbok menawa Durna guruku bisa paring pepadang tumrap negara Ngamarta kang dina iki lagi kalemput ing pepedhut. Sapa wae sing wani nyidra utawa nyolong Mbak Yu Drupadi Werkudara sing dadi mungsuhe. Tasor lan panjaring
Dewaka mijil langenira sang nar pati lampah hira alon
kinarabak padaya yuwarna nira sari Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. Bapa Panembahan Resi Durna Bapa. Lole. Kula wonten dawuh nggih. Paman Harya Sengkuni paman. Wonten dawuh tinimbalan anak anggir Duryudana amiji ingkang pamaning kapatihan kula pun reki ana Patih Harya Sangkuni. Kakang nganggo karna Basusina Kakang. Kados pundi Yayi Prabu? Mugi kawuningan. Uri palenggahan sakmangki mboten wonten ingkang kula penggalih. Kejawi namung kadang-kadang para Pandhawa. Senadyan tiyang sak jagat menika sampun pirsa menawi Pandhawa menika taksih sanak kadang kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklakan. Duryudana mboten badhe saged gesang kepenak. Raos kula saben dinten tansah kabebidung dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali gesangipun Duryudana mboten saged ayem lan tentrem menawi para Pandhawa maksih gesang wonten alam padhang menika. Pramila ora aneh ora mokal menawi saben dina Duryudana tansah ngungkih sarana murih pejahing para Pandhawa. Paman Sengkuni ngertos piyambak menawi Pandhawa taksih gesang mesti kemawon para Pandhawa badhe tansah hangucik-ucik keprabon negari Ngastina menika. Menawi Pandhawa taksih hangucik-ucik keprabon Ngastina tan wurunga. Ngastina ing mangke badhe wangsul wonten panguwasanipun para Pandhawa. Lajeng kados pundi nasibipun kula sakadang Sata Kurawa? Mila dinten sakmangke kula badhe nyuwun iguh pratikelipun para pinisepuh. Keparenga sakmangke atur pamrayogi supados para Pandhawa boten lami gesang wonten jagat raya.